duduk, masnya yang di belakang biar kelihatan. Katon saking ketebean lelah pahing sang mawang Mumuk Sudiro Kusumojoyo Soho Ki Priang Bondo yang mimpin adicara atraksi spektakuler sonten punika. Nyuwun aqua katon alon-alon banget tengahing wonten toyo bening utawi banyu suci atraksi spektakuler anti bawang Sudiro sampun nyatet namahing tengahing pengajipun banyu suci kemudian dadosaken pitulung pituduh lan pitunjuk
Sumojo pati sirap japas kagem muwataken iman Gusti kang akarya jagat mugi-mugi tansah welas asih di saat ragaku tak menyatu dengan sumpahku jagalah pasanganku dengan baik-baik ya Allah. sampun paripurna anggone sirap japas Ki Priam Bondo gede dhuwur lencir kuring tempah